sapa, Cok? Nunggu tuan rumah. Oh, Pak Kliwon. Betul. Lah awan iki kene agenda apa? Takjak bal-balan. Oh, tenono we. Yang kita takon genti jawabku sak gelem dhewe le. Mangkat ngangsu, sangune timba. Sing gampang nesu, yang cepet tuwa. Oh, ngono. Aku arep goreng tempe, kowe ora arep tak weki. Ra pengin. Ngapa, Dad? PR, Mbak. Angel apa piye? Jan iki jawabane ketemu, Mbak. Niki aku kurang yakin kalau jawabane, Mbak. Tidak tak jawab. Nah, terus? Ora dipiji, Mbak. Oh, PR flora fauna Jawa ini kae to? Iya, Mbak. Kandhane anak pitik ndok ya, Dad. Jawabane kuwi ora kuwi, Mbak. Banyak orang ndok terus jawabannya apa? Kutuk, Mbak. Bisa ora tak jawab kok. Anak pitik kok kutuk to, Dad? Kutuk jeneng iwak ngawur wae. Mbak, nek iwak kuwi kutuk, dudu kutuk. Ah, siapa tuh wae kok. Beda no, Mbak. Kutuk karo kutuk. Sik. Iki misale ya, ana anak pitik ketemu iwak kutuk. Lah terus padu. Terus nyeritake piye? Ono kutuk ketemu karo kutuk, terus tukaran. Kutuke kalah terus dipangan kutuk. Ngono. Saiki lakon apa tomu? Mumu maksudnya apa? Lemu. Anak pitik indok ya. Oh, mula bentukmu bener kaya ndok, Mbak. Banyak endok gedene sakmene, terus wajan dienggo goreng sepira? Sing arep goreng ndokku wudu sapa tomu lemu. Apa le? Bal-balan. Ra mutu. Kok kenal lungguh ndak tak takon lho. Nunggu sapa? Tuan rumah. Adine iki arep ana agenda apa? Tajak bal-balan. Tenono we. Kowe engko nek takon karo aku jawabku arep sak geleme dhewe. Angkat ngangsu, sangune jamu. Sing gampang nesu, awake lemu. Ya kena lemu no. Lah wong ya mangane enak kaya ngene kok. Kopi luwak, pahit rasane. Mangan enak, lali kancane. Asalahe wis senengane ngejak Suloyo. Oke. Sorry Pak Yusuf. Ini aja lali, nek mangan enak, aja lali kancane. Oh. Ya nek kok tetep tak pikir no le. Oh. Alah. Kayak iki lakon apa tomu? Mu piye? Iki lho sing marahi lemu. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Weh. Oh iya. Cakep. Pripun kabare Mas Bob? Alhamdulillah lancar jaya. Pun sehat iki? Meskipun belum 100%, tapi tetap lancar jaya. Oh iya. Kopi ngapa mboten iki? Air putih mawon, Mbak. Weh, Mas Bob. Dik Pandra. Pun sehat, Mas. Ngomong kondisiku, Mbak.
Walaupun belum 100%, tapi tetap lancar jaya. Tangan diangkat bareng yuk. Oh yuk. Kayak iki lakon apa to, Ron? Kok isih loyo to, Mas? Ya maklum toh, Mbak. Kan lagi 80%. Oh iya ya. Muga-muga ndang 100% ya, Mas. Orang masalah 80%, Mbak. Lah kok sik loyo? Oh, mimik sik wae, Mas. Orang masalah kurang air. Lah kurang apa, Mas? Pujaan hatiku tidak ikut berpesta. Mbak Mimin. No, Pesta apa tuh, Mas? pujaan hatiku tidak ikut pentas piala dunia. Piye toh? Tim kesayanganku orang melu piala dunia. Ngendi, Mas? Jamaika. Walah. Mbok golek jago liyane kan akeh to, Mas. Tim apike akeh. Nanging ning ati ora klik. Mas. Sampean ra kangen papiku toh? Ya kangen no. Iki lagi masak kesukaanmu lho. Tempe gosong. Iya, Mas. Tempe Black Star. Kok jenenge aneh men, Ndra? Tempenya dibentuk bintang, Mbak. Black Star. Recommended iki. Oh yeah. Halo bosku. Seakrab. Dingin men toh bos. Rasa basa-basi. Perlunya apa gendang sacet. Lah ya galak men ngopo bos. Ya galak lho. Dene muat tangan kosong kok kon ra galak. Lah kowe ra pesen apa-apa lho bos. Kok dadak pesen piye to? Janjimu lho, Mas. Wis setahun punjul. Tok lali. Janji apa toh bos? TV. Janjimu lho, Mas. Mas ngekeki TV. Seprono seprene ra terwujud. Ya ampun bos. Lah ya wis suwe banget toh bos. Turune kowe lak ya lali to kae. Kok ngono jedungket-ungket toh bos? Wong lagi butuh ya kelingan. Lah omahmu lak ya nek pipi toh bos. TV ku berubah dadi gula. Lah piye toh? Dadi rubung semut tok. Walah, TV-mu bruwet toh bos. Kulo kabeh. Enek gambare. Oh, TV-mu analog kok bos. Kon numbaske set-top box bos. Kepeng iso disetel meneh. Oh, ini ya, Bos. Timbang kok nge TV kan berat to. Terus Apa tukokno sing mbok sebut ki mau wae. set-top box. Ya kuwi, piye? Aja munggu-munggu tok tenanan iki. Iya bos. Udah mangkat tuku kono. Ya sesuk toh bos. Lah ora iso no. Tak nggo nonton Piala Dunia mengko. Sesuk wae toh bos. Sesuk ya aku rene meneh kok tak gawake. Iya bos. Aku lanjut ya bos. Lan lho, tak nggo nonton Piala Dunia mengko. Nonton piala dunia ya nang Qatar. Dan dislentak kontol. Rat. Nih, Apa, Mas? tulung tumbasno film Mbak Mintu lho. Tumbas. Oh, ngene iki ya arah ngene Pak Mun lho. Sementara apa semateng, Mbak? Semateng sebentar iki. Lambo? Iya tok iki wong sing pengen kowe malah lampu. Sing atas apa sing empuk, Mbak? Sing atas. Oh, berarti nek atas berarti sementara lho. Mas. Timbange tuku ning kios. Mendingan sampean golek ning kebone Mbah Mar wae, Mas. Mas, jop mau tak penekan barang. Kan Mbak Mintul kan jaluke sing atas to, Mas. Berarti mentah. Apa nek sing dodol belum mentah? Kan ono to. Ya wis sing empuk wae lak nedot. Oh, berarti sing mateng, Mbak.
Oh, tumbasnya kono. Ini kios arah ngene Pak Mul kan. Wah, tumbas kok dadak adoh men to, Mas. Lah ndi? Sing penting kan elem mateng terus seger to. Heeh. Terus ki es samiran rasa bangga wae, Mas. Mbak Isana Oh, lah pun. Guru arep ngeles kok bulet ae. Leh. Bapak arep lunga ning Semarang sik. Ya, Pamiti bapak lunga kok iya mulos men to. terus kudu piye? Ya paling ora iki sedih apa piye ngono lho. Sing penting tinggalane Oh. Kasih loh. Nah. Selembar bae. opo? Nah, bapak ning Semarang ko mulih rada wengi. Kowe sementara ning gone Mas Pandrasik ya ora apa-apa. Wah iki sing tak tunggu berjam-jam akhirnya datang juga. Lah iya aku kudu mulih wae. Jebule ditunggu cah ngeyel to. Mumpun mboten ngayal Pak. Mumpun di Pak. Iki lho. Tumbas stop box. Oh, sing nggo TV niku lho. Iya. Enak apa to, Le? Masih ngatur ke rasa bersalah Pak. Ngapa? Ternyata anak titik bener kutuk. Terus mbok garap. Ya mboten kula garap. Tadi isine kula kalih dodot padha nol. Ya wis, eling-eling ya. Barang sing wis pasti, kuwi aja diayeli. Siapa? Anu Pak. Niki wae kan Pak Bokang tindak teng Semarang itu. Nek misale kula nunut nonton Piala Dunia teng mriki, pripun Pak? Oh iya, ora apa-apa. Loh, lah TV-mu kok urung dipasangi stop box ngene iki to? Barang ya Pak. Acarane tesih konser semut kabeh. Ya. Lah wis maem apa urung ki mau? Alhamdulillah dereng. Urung kok alhamdulillah to, Le. Soale nek ditakoni rasane ditawani to Pak. Dadi wajib alhamdulillah. Ya wis, soto mbok jem ya. Dadi Pak sing dengan tumbas nih Pak. Apa? Soto bokjum.